Jangan
nang isun kapan isun iki utusane Gusti Allah. Tau ketemu terus percaya kaya ana pantese. Sinten kang tau kepanggih Kanjeng Nabi para sahabat. Amale den tolak ora diterima amal apapun tanpa ilmu amale ditolak. Boten diterima. Ana wong sembayang nyuwun sewu sikile diangkat selisih ngeten niki. Sikile diangkat selisih ngeten niki. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Takoni kancane. Rek kok diangkat selisih lho, tas sikile. Heng, kok diangkat selisih? Pun mau wudu, mbasuh wajah wis, tangan loro wis, tengah sirah wis, kuping loro wis, sikil kan. Sikil kan wis paling wasu wis, tepak sikil kiwa ben nyune asap. Jadi yang gue yang milu wudhu ini mau ceritanya. Karena yang milu wudhu, em pengen sembahyang, nangkat jahen selesai. Ini gue kolok kan dulu. Ini ibadah yang nanggu il. Oh, ini yang kasih selesai. Bakti tang mak ya, bapak. Hamalatku ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain aniskur li wali walidayka ilayya al-masir. Ibumu mengandungkan kamu wahnan ala wahnin berat di atas berat soro nangguri soro selama sangang wulan 10 dino bobote bayi ono kang rong kilo ono kang telung kilo ngalor digondol ngalor ambi mariko bayi ngitul digo ngitul ambi mariko ngitan digo ngitan selama sangung mulian 10 dino wong lanang hingkiro kuwe.